Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi min khalina nabiyyi wa mursalin wa malaikatin wa rabbi. Wa jami'in tabi'in wa tabi'in sanna min al-amili wa shahada salihin wa sanna bil ma'ruf wa sanna min jadid khususan kama fi hanifa inna lillahi wa syahada وإمام الغزالي ومن أجل الغزالي ومن جمهورية الغزالي لهم شكلات مشاكل الإنسان والسعر في دون شيء من مشايخنا في مشايخنا وأزواجهم وأولادهم وذريتهم وصولهم سبيلهم وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وأعماتنا وخالاتنا ورسلنا ورفعت سبيلنا وذرهم عليها ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من الأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا إلى جميع من حضر في مجلسنا لديهم صلاة جيد ونخص خصوصا إلى جميع حضر المسلمين ونخص خصوصا جميع حضر المسلمين رجال خصوصا في كل صلاة حتى نعمل مغفورا وسعى مشكورا ونبذ مغفورا ونخص خصوصا إلى جميع خلق المسلمين والجهاد وفي كل مكان وزمان فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumuhi wa nafa'ana bi asrarihi wa a'ta alaina min barakatihi fid darin amin ya rabbal alamin. Wa salatu aini utawi iki salat fasal utawi siji fasal. Wa salatu aini utawi salat kaya loro Idul Adha Idul Fitri iku sunah hukume sunah muakkadatun kang dipokokake. Wa ya utawi salatul idaini ora katai rong rakaat yukab biru takbir sapa wong fil ula dan rakaat pertama sebenarnya lawan pintu siwa takbiratul ihram saat ini takbiratul ihram. Fitaniyati ing dalem rakaat kaping pintu khamsah kawan ping 6 takbir siwa takbiratul qiyami saat ini takbiratul qiyami. Wa yaktubu lan khutbah sapa khatib badhe dalam sadise salat rakaat khutbah ini lawan rong khutbah. Yukab bibi maca takbir sapa khatib fil ula dalam khutbah pertama tis'an lawan ping 9 wa fitaniyati lan dalam khutbah kedua sebenarnya lawan ping 17. Pun ini kita sampun ngaos babagan tentang sholat Jumat atau sebuah pertemuan. Nah saat ini kita ngaos babagan sholat Jumat, sholat Jumat. Jadi sing sholat Jumat itu kan hukumnya tasik wajib, tasik fardu, meskipun dengan beberapa syarat. Nah sing saat ini itu sholat sing sunnah. Niku kan ibadah itu nih. Enten sing wajib atau fardu, enten sing hukumnya namun sunnah.
Sing wajib utawa fardu berarti kedah dilampahi. Nek dilampahi pikantuk ganjaran, nek ditinggal pikantuk dosa. Enten salat sing hukume sunah. Salat sing hukume sunah niki dianjurkan, sebatas hanya dianjurkan. Nek dilampahi pikantuk ganjaran, nek ditinggal boten dosa. Mangke sunah niki nggih dibagi malih. Enten sunah sing muakkadah, sing top, sing apik, sing sangat-sangat dianjurkan. Enten sing ghairu muakkadah, boten sepinten dianjurkan. Ya dianjurkan biasa. Cara ranking itu di bawahnya. Nah, secara sholat sunnah niki makin macamnya kuatah. Secara pembagian mau enten sholat sunnah sing muakkadah, enten sing sholat sunnah ghairu muakkadah. Bodoh-bodoh sholat sunnah, tapi sing siji sing sangat dianjurkan, boten nate ditinggal kali Kanjeng Nabi, bahkan meh kaya wajib, enten sing kala-kala ditinggal kali Kanjeng Nabi. Enten malih sholat sunnah niku sing apike dikerjakno dhewean, utawa syariate niku dikerjakno dhewean, munfarid. Enten sholat sunnah sing syariate niku disyariataken ngerjakaken jamaah. Terus enten malih sholat sunnah niku sing berkaitan tentang waktu. Nek waktu liyane mboten angsal, kudu ten waktu-waktu niku. Tapi ugi wonten sholat sunnah sing berkaitan kali tempat. Buat macam-macam pokoknya sholat sunnah. Lah sholat sunnah sing kuwatai macam-macam niku wau niku nek diperingkat, nek diringking berdasarkan dalil-dalil sholat-sholat sunnah. Niku enten kacek-kacek iki, enten peringkat-peringkat siji loro telu sak pinggalane. Sing ranking siji sing paling sunah, sing paling sangat dianjurkan kesunatane niku ranking siji niku salat sunah Idul Adha sing diwingi niku. Niku sangat-sangat dianjurkan. Sunah tapi sunah nomor siji. Ngandhape malih nomor kali niku salat sunah Idul Fitri. Preminggu. Ranking 3 niku salat kusufi syamsi, salat grahana srengenge. Karena niku juaran sekarang. Salat grahana srengenge. Mangke nomor sekawane salat grahana bulan kusufi qamar. Sing nomor gangsal niki salat istisqa, salat njaluk udan. Sing kadang-kadang kita nek kula mucal, nek kula ngajar niku muga-muga kita mboten nglakoni sholat istisqa. Sholat sunah sing kita muga-muga mboten nglakoni, karena nek kita nglakoni sholat istisqa berarti keadaan tidak baik-baik saja. Lagi pacar lagi kemarau panjang. Ini termasuk sholat sunah sing dihindari. Termasuk sholat khauf. Sholat waya perang, berarti kan keadaan sedang tidak baik-baik saja. Makin peringkatnya. Nah, sing saat ini sing kita bahas niki sholat riyoyo. Sholat riyoyo niki hukumnya wau namun sunah muakkadah, boten sampai wajib. Cara ngerjakne niki ada keunikan. Saderenge sholat sunah riyoyo niki enten kesunahan-kesunahan. Enten kesunahan malam riyoyo niku baik Idul Fitri maupun Idul Adha niku sami. Gini ku nopo? Melekan dalu sing melekan ini ku diisi kanthi ibadah. Niku termasuk kesunahan riyoyo baik Idul Fitri atau Idul Adha. Khususnya diisi kali takbiran, kan? Malam riyoyo baik Idul Adha atau Idul Fitri dalu niku kita dikengken melekan sunah meleh. Yo ora kudu sak wonge utuh mboten kudu. Sing penting enten melekan. Enten ngisi ibadah. Ngisi ibadah sakjane macam-macam. Maca Quran, sholat sunnah, wiritan. Tapi sing sangat dianjurkan gini ku maca takbir. Terus malih saderenge sholat Idul Adha atau Idul Fitri niki kita disunahaken mandi sunah. Sing mandi sunah ya bentuke koyo mandi wajib iki. Ngrujuk awak sak pucuk tubuh. Seluruh badan, seluruh kulit, seluruh rambut. Mboten kudu keramas, pokoke nelesi sekali kanthi niat napa niku salat
adus menjelang riyaya. Niku waktu kesunahan dimilai saking sabadane nisful lail. Sak ndukure jam 12 niku sampun disunahaken. Beda karo salat Jumat dhewe Pak. Nek mandi Jumat niku nembe disunahaken badhe subuh. Tapi nek riyaya adus riyaya niku disunahaken milai sak mantune tengah wengi. Tadi kita rata-rata kan biasanya badhe subuh atau saderenge subuh mandi hari raya itu. Terus kesunahannya ya rada mirip karo Jumatan. Ngresiki awak, ngangge pakaian sing putih, wangen-wangen, nek iso ngangge pakaian sing anyar, ngetok-ngetok kuku niku sami kesunahan sami. Cuma enten kesunahan sing benten, ya termasuk kesunahan sing sami niku dalam sing ditempuh antara budal kali mulih beda. Budale lewat kene kok mulih lewat kene. Niku lewat kene. Niku termasuk baik Idul Fitri atau Idul Adha. Cuma sing beda niku siji masalah mangan, nomor loro masalah takbiran. Sing masalah mangan niku maksudnya nek Idul Fitri, kate salat Idul Fitri bar subuh niku kita disunahaken dahar senajan to sekedhik. Napa sak puluhan, rong puluhan, apa nek boten enten kunjukan nggih, sak tegur rong tegur niku disunahaken. Karena Idul Fitri niku artine kembali sarapan. Id niku kembali, fitr futur niku sarapan. Mergo sadurunge Idul Fitri niku kita mboten asal sarapan. Mergo bulan Ramadan. Ben beda kali Ramadan iki tandane wis Idul Fitri, tandane nek bar subuh kita pikantuk mangan. Itu sunat. Tapi nek Idul Adha kualiane sakbare subuh saderenge salat Idul Adha kesunahane malah boten dahar, boten muju. Bukan karena poso boten, karena kanggo bedani kesunahane Idul Fitri. Mantu ana dahare sak mantune salat Idul Adha. Bedane itu. Terus kedua bedane ten masalah takbir. Bedane iki kula jelasaken teknisi salat riyadin. Kula sakjane yakin jenengan pun sami pirsa. Cuma niki kula jelasaken sing kesunahan-kesunahan yang mengiringinya. Kesunahan takbir kados iki sing kula aturaken. Nek Idul Fitri niku takbire namung enten takbir mursal utawa takbir mutlak. Nggih niku takbiran sing diwiwiti sangka surupe srengenge tanggal 1 Syawal malam riyaya, malam takbiran. Ngantos mangke injinge imam nglampahi salat Idul Fitri pas takbiratul ihram Allahu Akbar, takbiran sedanten kudu mandheg kabeh. Jadi secara durasi niku paling nek 12 jam. Mergo kita maghrib katakanlah jam 6, mangke kita sholat riyaya ya jam 6 esuk. Berarti kita diparingi durasi takbiran Idul Fitri niku mek 12 jam. Jam 6 maghrib ngantos jam 6 esuk pas nglakoni sholat Idul Fitri. Benten kali Idul Adha. Idul Adha niku durasine luwih takbiran. Gini itu kapan? Mulai bar subuh, bar sholat subuh dinten Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Niku kita bar subuh takbiran mantun sholat. Tapi mboten terus-menerus mboten. Muqayyad, mari sholat tok, mari sholat 5 waktu tok. Bar sholat subuh takbiran ping 3 tok. Bar salam niku takbiran. Pun lari mandek seret sampai zuhur mantun kita salam sholat zuhur kita mau takbiran awe ping 3 terus mandek, terus mangke sholat asar ngoten mantun sholat asar salam terus kita takbiran melih terus mandek. Lah pas wayahe dalu napa maghribe, nah niki kita pun mlebet malam riyaya.
takbiran niku. Nah, kita niki ten malam niki niku sami kaya Idul Fitri. Nggih niku non-stop mulai pendak jam 6 maghrib niku ngantos mangke jam 6 esuk pas pelaksanaan sholat Idul Adha niku. Oh, mantep pelaksanaan sholat Idul Adha takbirane mangke. Tapi mangke zuhure takbiran malih. Asare takbiran malih, mari asar, pendak mari sholat 5 waktu. Mantep maghrib takbiran terus sampai terakhir asar tanggal 13 Tasyrik, tanggal 13 Dzul Hijjah, akhir dina Tasyrik. Sehingga durasi takbirane Idul Adha luwih suwi. Nah niku bedane Idul Fitri kali Idul Adha. Tapi secara teknis sholat sami. Niku sami-sami 2 rakaat. Cuma bedane nek Idul Fitri dilakoni tanggal 1 Syawal mantun bulan Ramadan, nek Idul Adha dilampahi tanggal 11 Dzul Hijjah, mari poso tarwiyah Arafah niku. Mangke rakaat pertama sak mantune takbiratul ihram niku sakjane kesunahane maos doa iftitah. Mangke sakbare doa iftitah nembe takbir ping 7. Allahu Akbar. Sing sela-selane takbir niku maos baqiyatus sholihah. Maos kalimat thayyibah subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ditambahi la haula wala quwata illa billah. Oh, mantep-mantep takbir ping 7, mari ping 7 cep langsung nembe maca Fatihah. Makmum mirengaken. Mangke mantep-mantep maca surat. Oh, mantep-mantep rukuk, iktidal, sujud, lenggah sujud kaya biasa. Lah pas jumeneng dep takbiratul qiyam niki dereng diitung takbir. Terus kemudian nambahi ping 5. Nah, nambahi ping 5. Sing kaya wau sela-selane takbir niku diwaos baqiyatus sholihah utawa kalimat thayyibah. Nah, niku beda. Oh, ngoten terusaken sampai salam kaya biasa. Bedane namung jumlah takbir. Bedane salat riyaya karo salat liyan, salat sunah liyane niku siji niate, wektune, terus kali jumlah takbir enten tambahan takbir sunah niku. Dan hukume takbire sunah. Umpama imam niku kok kelalen mari takbir Allahu Akbar langsung Fatihah, mboten masalah Pak. Gak usah diwaca subhanallah, mboten usah. Karena hukumnya namung sunnah hayat, ora usah dilingno. Cuma dititeni ae, ini aja diundang neh. Nah, ini imam kelalen. Cuma ngono tok. Nggih. Arti terus lek umpama ten makmum masbuk ketinggalan, nggih ngoten. Nek piyambake ketinggalan tasik menangi ngelakoni takbir ping 7 nggih monggo takbir ping 7 biasa. Tapi nek mangke imam pun ngelampahi rukuk mboten usah langsung ndang melu rukuk ae. Tapi insyaallah nek pas wae salat riyo kaya ane lho sangat kula kaya mboten enten mantu Mas Bu. Sami dugi lah insyaallah. Oh niku bedane salat Idul Fitri kali salat Idul Adha. Secara ringking niku sing nomor 1 salat Idul Adha. Nembe sing ranking 2 niku Idul Fitri. Asline niku gemerlape. Niku mestine luwih gemerlapan, luwih meriahan, luwih istimewa Idul Adha timbang Idul Fitri. Cuma kadung kita wis melu pemerintah, melu instansi THR itu munculnya pas wae riyo Idul Fitri. Akhirnya sing rada gemerlap meriah iki Idul Fitri. Padahal sing luwih butuh biaya kathah niku sakjane Idul Adha nggih kan. Idul Adha niku enten tambahan ibadah nek sing mampu tindak haji, nek sing boten mampu ten tanah air nggih nglampahi ibadah kurban. Nah, cuma kita wis kadung kulino THR nang Idul Fitri wis akhire entek-entekan nang Idul Fitri. Idul Adha wis kantekan. Oh, nanti sing ditangketaken pun sami nglampahi salat riyaya niki pun boten aneh malih cuma kula namung bareng kali. Terus niki nek boten sing ditangketaken kula namung maringi info kali mawon nggih.
Insyaallah benjing Senin malam Selasa kan pun melebet tahun baru Hijriah 1 Muharram 1448 Hijriah. Senin malam Selasa niku. Maka ya napa nek saged lho nggih niki namung kesunahan mawon. Senene nglampahi siam. Siam napa ya siam sunah. Siam sunah. Senin enten. Karena kita niku berusaha yok nopo carane tahun niki tahun 1447 Hijriah niki kita tutup kanthi husnul khotimah. Ngoten lho. Ya nopo carane niku carane nglampahi siang, nglampahi ibadah. Sing saged sing boten saged sing pas wae utur nggih boten masalah. Penusan Rasulullah tasih kathah ibadah liyane. Saged kali sedekah saged. Termasuk ngelampahi donga akhir tahun lagi biasa nih. Kapan itu donga akhir tahun? Diwaos badha asar. Senin badha asar. Ningali ten pundi ten buku Yasin enten insyaallah. Ten buku Yasin sing kanten-kanten iku jenengan tingali terdaftar isi enten insyaallah enten doa akhir tahun, doa awal tahun, doa nisfu Sya'ban insyaallah enten. Nek mboten enten internet kuatah. Ten internet kuatah. Doa akhir tahun. Akhir piye niki? Doa akhir tahun diwaos badha asar dinten Senin. Mangke badha maghrib mantun jenengan buka, mantun nglampahi salat maghrib. Terus maos doa awal tahun. Kita tentu itu urutannya ten buku Yasin akhir tahun awal tahun diwaos. Piyambak monggo sareng-sareng tambah sae. Sareng-sareng tambah sae. Tur nek saged nunjuk susu. Niki diriwayatkan saking para sahabat. Nunjuk susu saking kitabnya enten ya. Napa alasane niku ndedahaken kita niku harapane awal tahun niki nang setahun badhe niki niku bersih putih koyok susu tafakulan ngoten njuk susu mangke dalune nah itu bahasa setan saged Bu ora kudu sing larang terus ngasuh etawal niku mboten ledu sing biasa mawon nggih sing biasa mawon dalune mangke jenengan saged nglampahi ibadah-ibadah intune. Salah satu kali lho kuwi. Nulis bismillahirrahmanirrahim. Betul Pak. Terus huruf mime kudu bolong. Bismillah kan enten mim kudu nulis bolong. Millahi hae Allah nggih kudu bolong. Ar-Rahmani mim kudu bolong. Ar-Rahimi meme ya kudu bolong. Lek nulis. Siji kena nggo wiritan. Kan nulis mesti maca nih, nulis mesti maca kena nggo wiritan. Tur niku kena nggo selain kita wiritan lesan niku wiritan kitabah. Wiritan tulisan. Karena gawe Kanjeng Nabi sapa wonge lek nulis barang apik. Nulis donga, nulis zikir sapa. Maka selama niku tulisan tasih enten, maka piyambake sing nulis tasih pikantuk ganjaran. Fadilah ini. Lek masalah panik kok dienggo jimat macam-macam. Nah, niku urusan buri, kula mboten bahas niku. Sing jelas kita niku nek wiritane nggo tulisan, mari ya wis blas ilang, nggih mboten. Tapi nek ditulis kita pas wae nulis pasti paling boten atine kan melok muni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Minimal atine melok obah. Terus senajan kita tulisannya pun mandek titik wis mari. Pinten nulise nek saged. Nek jenengan piyat 350. Nek iso nulis bismillahirrahmanirrahim. Sakesa rapi 100 ora apa-apa. Siji tok ya gak apa-apa. Gak apa-apa nulis siji tok gak apa-apa. Selama tulisan tasih enten, meskipun lesan kita mboten muni niku
iku tansih dikantuk ganjaran. Kene kok ganjaran yo karena wong nulis miso. Yo oleh dosa. Wong iki wis gak miso, tulisane tapi ono. Maka selama tulisan iku enek durung dihapus, hati-hati bocah sekolah-sekolah niku hati-hati masyaallah. Kulo suwuring teng sekolah-sekolah pembinaan penyuluhan niku. Kulo tingali bangkune miso, teng jeding miso yo Mas. Oh akeh. Jenenge gak melu nulis, melu ngapus. Melu ngapus Mas. Gowo tip X apa hapusen. Iku kanggo ngendhekno dosane sing nulis. Jenengan berjasa. Oh akeh. Jangankan sekolah sing nganu nggih, sekolah sing kaya SD, SMP biasa, SMP, SMA. Sekolah sing naudzubillah. Ente sekolah sing teko MTS enek Pak ngene. Padahal yo di lingkungan Kementerian Agama tapi yo enten sing bocah-bocah ora-ora. Makane guru kula riyen ayo bangkune dikerik sampai dikerik. Kanggo ngendhekno dosane sing nulis mesake. Kanca-kancane dikandani Mas. Nek nulis sing apik. Nulis muga-muga lulus semua apik sih. Muga dadi menteri, muga dadi presiden kan apik. Ora itu sing misah-misu ya. Panjeding niku kan akhirnya selama tulisan itu masih ada senajan sing nulis sing mandek mboten misu, maka dosane kasih ngalir. Dadi dosa jariyah. Karena enten amal jariyah enten dosa jariyah. Oh niku pengumuman pertama. Nomor kali Selasa benjing, Selasa malam Rebu niku jamaah teng sini niku kula kan biasanya izin nek pas wae Selasa napa niku lho. Kliwon nopo-nopo lagi nopo pon kula kesupen pasarane. Pokoke Selasa benjing, Selasa malam Rebu. Niku enten istighosa. Niku keliling teng ngene masjid kecamatan Masjid An-Nur gedangan sini niku kali Masjid Karang. Kincing niku kali Al-Muslih, musala Al-Muslih gelang kene Pak Kirno Kumarikum niku. Lah sing kincing niku dawah teng kene Karang, musala Al-Ihsan Karang. Nah, kula disanjangi kali jamaah. Jamaah gendol diundang sepindah Pak. Dados jenengan dinten iki kula aturaken monggo derek istighosa. Nek mboten enten alangan apa-apa mboten betul. Mboten enten kesibukan apa-apa monggo Rabu, Pincing, Selasa malam, Rebu mantun Isya. Nggih derek istighosa ten kene musala Al-Ihsan Karang. Pirsa nggih, sing Karang sini niku Pak. Ah nggih, Karang ates niku mantun Isya monggo sing mboten kudu monggo saya. Mangke sing diwaos napa nderek mawon mangke. Wong bacaane nggih biasa kok, Pak. Nggih enten selawat, nggih enten Asmaul Husna. Asmaul Husna sing mboten suntaten diwaos boten. Terus mangke duduk kali tahlil, kali donga. Oh niku. Insyaallah nek mboten enten alang insyaallah Selasa benjing diwontenaken istirahat. Oh niku info sangen kula cekak enten sing ditandhakan. Cekak nggih pimpinan